Nuwun sewu Panembahan. Sareng kathah-kathah ngendikanipun Panembahan Durna sajahipun manahipun Sencaki sampun boten kiyat. Kula boten kiyat menawi jengandika Bapa Panembahan nyamah dhateng asmanipun Alindra Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika nayanakanipun, kula menika adinipun, kula menika kadang tarunanipun. Nek arep ngorek-orek pasuryaning Ratu Ndrawati, aku sing ora trima. Aku ora nrimake dening Ratu Gustiku diorek-orek pasuryane karo Pendhita Sukalima sing jeneng Begawan Durna. Sencaki, kowe iki ngapa? Kowe iki ngapa aku tak takon? Aku ora rembugan karo kowe, aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora mbukak pembicaraan karo kowe. Iki aku urusane karo Anata Ndrawati ora kok karo kowe. Kowe ora usah melu-melu. Kowe ora usah melu-melu. Ayo semingkir. Derajatmu ora padha karo Begawan Durna. Derajatmu ora padha karo Ratu Ndrawati. Kowe iki mung nayaka. Aku pujangganing Ratu Anata Ndrawati iki Nalendra. Iki para her-her, iki para minulya. Kowe ora usah sambung rembug ana ing parapatan agung negara Ngamarta iki. Wah, Setyaki, wonten dawuh Kang Mas. Ayo semingkir. Ngerti ora iki sapa? Durna. Wah, aja ngawur. Iki sapa? Begawan Durna. Begawan Durna karo Werkudara apane? Mbuh, lho. Ngawur Sencaki iki. Iki gurune Werkudara. Iki sing ngetokke hasil nilai. Werkudara nggone sinau marang Pertapan Sukalima. Lan kowe tak kandhani Sencaki, Werkudara kuwi nalika metu saka Sukalima kuwi neme 7,5. Ya Werkudara? Iya. Ditumpang loro. Arep 7,5, arep 5,7 aku ora urusan. Sing bagus sapa sing paling nyamah asmaning Koko Prabu Ndrawati, aku ora trima. Setyaki, wonten timbalan. Wis to, sing sabar, mboten saged. Lho. Kowe kuwi nderek karo aku. Kula ngertos kula nderek karo panjenengan. Ning sapa wae sing wani ngino karo Ratu Ndrawati, Sencaki ora trima. Yen kowe ora trima, ora mungsuh karo Durna, ning mungsuhe karo Werkudara. Werkudara cacah 4 Lorawedi. Kowe lha saiki nekat iki. Kowe nekat kowe carane kaya ngono. Kowe Werkudara siji wis antek kok njaluk 4. Aku siji wis ora antek kok njaluk 2 lho. Ah, Sencaki aja kewanen iki Werkudara iki nek nganti kowe wani karo aku, Werkudara mbelani karo aku. Kowe ora sampe melu-melu perkara iki. Aku gelem ora melu-melu ning sampeyan aja nyamah karo asmaning Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Perkara aku arep nyamah kuwi sakarepku. Jar nyatane para Pandhawa ki pancen wong goblok, Pandhawa ki pancen wong dungu, Pandhawa ki pancen wong bento. Ing atase aku njaluk pustaka Jamus Lima Sada tak taren karo Ratu Ndrawati ki janjane Pandhawa sing duwe pustaka Jamus Lima Sada, apa Ratu Ndrawati sing duweni pustaka Jamus Lima Sada? Aku tak takon. Meng arep disuwuni ngambil kok dadak tekan kono-kono iki lho sing marai mangkel. Mangkel kena ning rasah ngunek-unekke karo Ratu Ndrawati. Arep tak unek-unekke kuwi kewajibanku, kuwi purba wasesaku. Ora sampe melu-melu. Kowe nek melu-melu apa sagedakan iki kowe wani karo aku? Ngerti ya, neng mburiku ki anakku murid, ya anakku dhewe, ya anakku sing tak tresnani. Werkudara, ya Werkudara ya. Ya. Nek aku diantem Sencaki kowe piye? Wah, ora trima, bocahe tak jotosi. Rungokno. Sekat mati dina iki kowe. Menang Begawan Durna karo Setyaki. Kowe arep wani ngajar karo Begawan Durna? Kowe arep wani jotosi karo Begawan Durna ya? Gake aku jotosana. Aku ajaren. Kowe nek nganti leno pangendhamu, kowe diajar dening Werkudara. Wah, Setyaki. Werkudara. Setyaki. Werkudara. Wah, ayo didunke. Werkudara ayo didunke. Didunke iso ora? Nek ora iso didunke, saiki ngene. Kowe mbelani Durna entuk, ning aku mbelani Setyaki. Ayo. Werkudara mungsuh Kresna menang sapa? Wah, ayo dunke. Wani jotos guruku. Banting modar. Kowe mbanting Setyaki apa kira-kira Werkudara kuat nampani senjata cakra? Iya. Setyaki wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya ndak dadi perkara. Ben cangkeme mecucu-cucu. Jotos sisan.
Kaiki pendhita. Wis ngerti, kula pun ngertos menika pendhita. Lah kok tok jotos ya men. Sik aku tak takon, tok jotos ki dasare apa? Sengit. Sengit kok dijotos ya men. Wah, caidan. Werkudara. Iki adikku lho. Kowe kok jotos sirahe kaya ngono kuwi nek nganti lara kula ras iki. Sakit ora, Bu. Sakit. Piye rasane? Piye Setyaki rasane? Dengklep biur. Ngombe obat. Waduh. Kinten menawi dipun ewangi jebul. Mboten dipun ewangi. Aja sesuk meneh ora kaya ngono Setyaki. Nistakaken dawuh. Ya arep kowe tresna arepun Kakang nek sesuk ngrentenana dawuhing Nata Ndrawati. Lho niki nistakaken dawuh. Nek aku urung dawuh aja pisan-pisan kowe mbelani karo aku. Inggih. Aku ngerti watake Begawan Durna kae. Ngono kae wis biasane. Nek kagol kogelan atine mesti terus ngunek-unekke kaya ngono kae wis lumrah. Inggih. Ning aja tok jotos iki ning pasewakan kudu ngerti tata krama unggah-ungguh. Inggih. Kejaba nek aku wis dawuh. Inggih. Setyaki Durna kok lambene elek kuwi jotosono. Upama aku omong ngono kuwi tok jotosi ora apa-apa. Sendika ngestakaken dawuh. Ih, sing marahi kok sik to ngopo? Wah, ketoke ngelekke nek wis pidak jempol kowe. Nebu seranggon ngetek, seranggon nebu sayun kowe pidak jempol. Werkudara dunke sik. Didunke sik. Wah, aku ora trimo nek nganti Setyaki ngajar Durna. Aku belani Durna. Iya wis ning Durna sik. Loh, kok seru banget telapakanku nganti lara. Wah, Setyaki mak brubut ngoyak Durna. Aku ki ora akon. Kowe akon. Ora. Yayi Prabu wonten dawuh. Panjenengan mireng kados pundi? Setyaki upama lho, upama yen aku wis dawuh Durna kuwi ajaren lagi mbok tindakake ngaten menika. Krungu ora kowe? Ana tembung upama ora? Upama lho, ning Setyaki ki rak penampane mesti kleru. Lah sing lupa dudu aku, ning Setyaki. Wah, ora. Wis tok gawe saka omah. Wis tok rencana, aku ngerti. Wis tok rencana piye? Ora kok piye to? Wah, iya wae. Iya wae piye? Arjuna aku muni piye? Setyaki upama aku ngendika Setyaki Durna ajaren kuwi lagi mbok ajar ning upama. Krungu ora kowe? Wah. Ketoke kok do wis beda jempol iki kuwi. Wah, mbok ora weruh Setyaki nyenggol Durna idak ndase.